Berkah nggih Om, berkah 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 matur sembah nuwun. La
monggo nadian perin jroning atiku asik mugi Gusti paring padhang kabeh lelakon urip iki. Kita muter yo muter yo apa pancen wis dinas seliramu rapiso tak anepi asole ning nyatane seliramu rapiso tak anepi ae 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 wayahe wayahe pungkasane tak terima lelakonku herannya kenapa Dimas? Kampung Jati itu kompaknya luar biasa. Oh, sangat sangat sangat. Satu lagi yang paling kompak. Apa? Sak meneke ora ono sing adus lho iki. Ayo lanjutkan belum rampung. Belum tak. Ono sing awer semono kae. Belum tak. Ayo. Hancurkan. Lanjut ya, lanjut, lanjut ya. Lanjut. Ayo kesini ya, Mas, Mas. Hancur. Tambah nomor nomor